CEO lagi menyamar dari tukang jombret. CEO lagi jombret. Menyamar iki lur. Golek batu giok iki lho kene. Batu giok iki lek dipecah iso miliatan. Ora nikmati. Hah? Ora betul nikmati. Ya pembangunan nek duren. Nek duren ya dipangan. Yo, apik ta? Oh iya, apik. Apiknya. Sing tak pangan mengelek tak gawaki ya iki apik lho. Aku sebelah. Sukro Net Channel. Ah, dipecah dhewe yo. Ayo jon. Iya. Ya mung tak awakmu lho yu rong lendeng, Kak. 5. Ini titik. Sing duwe kunar mata. Iki lek kunar mah. Nah. Entah. Layu nayu. Kurang, Dek. Nikmati. Hah? Ora betul nikmati. Ya pembangunan nek duren. Nek duren ya dipangan. Yo, apik ta? Oh iya, apik. Apiknya. Sing tak pangan mengelek tak gawaki ya iki apik lho. Aku sebelah. Ki mong kok entah. Wis tak kemarin ya. Ini colong rames didik ini. Durane ra nganu kok. Menek sing enakne sing gak kok. Macam ni bu. Kakak ayam. Iki sing meledak. Bagianku boleh nak usahakan ini. Ya ngatene menek udan terus kendane udan iso kok. Boleh bagianku meletak. Kandane plorot-plorot ya. Aduk nala mek situk-situk. Oh, 10 ya. Entah ni mana. Cik 5 ngombo. Tapi ku enak meneh paling matenge kuwi. Tutup ayo. Iya. Lalu pas matang ada tak pecah merah dan dureni lah kalau uang nak kena antre yo tanganku. Oh sing gedhe mang. Ayo sempat tak gue ya. Lha kok tak taleni nduk dhuwur. Tak taleni terus ben gak moncrot. Lagi. Iki jajal iki. Gede kenane paling. Bosok iki paling. Iki ceblon nduk isor iki. Iya dah. Nduk isor wit gak ketalenan. Ini pembangunan nek duren. Potone duren Pak Ijo situ iki. Enak. Udah buka tok ya. Bosok iki kan Mas yo. Duh, kayak api ya? Api ta? Lu, iya. kuning guys. Ini CP-nya. Saking anune iki. Reget sih. Sudah. Yes. Duh. Kolak. Oh iya. Jos rek. Berasane kurang anu. Luwih ipis lho. Rasane kurang legi pas aku. Kayak ganyong lho ya. Suloyo kanyep kok irotan. Iya. Ganyong. Apa lho dong? Wis, pangan mah yoga. Belum ada emang ini. Di nggak ada itu ada ngono ya. Heeh. Timbangane kroyok semut. Timbangane kroyok semut pangan sik. Mungkin enak wonge. Lima hari. Lah mau cek nek nyekel ya aku. Untungane duren renek tunggale timbangane mambu wae. Aduh, Ana alam sing cek lho nyekel duren iki. cek ngene mau kena anu yo. Cek. Tak sudah tanganku. Kayak lo jane ngono modelnya.
Iku ya tak iku. Iya sih, gak kuno pisan. Sini kita tuh enak. Enak lagi ini. Lu guys, duriannya Wonosalam. Durian empuk piye? Kulitnya lempuk. Asli ini no. Ya mateng ya empuk. Bapakne wi, ceplok ta. Yo. Lempuk yo. Kulitnya. Ya salum kok wis mari nganu kok. Teko ya, Dik. Gak teko? Teko ne ya. Iya. Iki lho gak teko. Gak teko ya, dinjet ya. Pancet kok. Gak teko. Meneng ae gitu. Nggak tahu ngomong piye. Wis mendunge wis tata-tata lho. Oh, sing kono tambah poteng ya. Sing etan. Oh. Tata-tata mendungnya. Seger tapi anginnya. Anci-anci korban meja loro. Korban meja. Meja gak ganggu ya. Dilike lah ya wis remuk meja iki ya. Dilike remuk kabeh cek rek mejane. Yo cek keduane ya sekarang kok. Cuma mek ngono neh. Pindah dulu. Junjung lagi, junjung lagi. Woi. Kayak Jojong. Saya ngetayangan yang lawas. Iya, boleh kata kemarin. Sing dhuwur njuk dicat nganu. No drop. Saya tenang. Jojong dhisik lho duduk. Iya. Itu bukan ndi kuwi. Coba gua. Itu tak foto ah. Tak foto. Cek kono, Dik. Dik, kono. Iya sih. Ini apa sih? Aku jalan jalan. Iya ya bolak-balik ayo. Jalan kan dulu, kebetulan Saya pindah muri ae. Kipah ngene ayo. Menjadi jebol neh. sini lho, Bay. Pipiku kalah. Kalah. Kalah seru. Kalah si ampuh. Yang kayak pipi kayak iki lho pipiku.
boneka. Ya gelombang di lumrah jadi tutu tukang. Tambah petang keringan nok kuno ndi wong emang. Mendung. Lah. Lagi golek batu giok. CEO lagi menyamar tadi tukang jombret. CEO lagi jombret. Menyamar iki lur. Golek batu giok iki lho kene. Batu giok iki golek dipecah iso miliatan. Iki batune kan golek giyoke. Rotone wae tak Endi? mango ta. Jane kok kena nganumu nek rokokmu. Dadak kasih kok. Kate posoan. Resik. Poso tinggal 1 minggu lagi. Usah. Ke opo ngono beres ya. Mendung tapi gak udan yo. Makane nek wong jomblo iki mang gak udan. Udan kan jomblo. Gunung ra ketok. Itu keslep ngono, itu ana. Sukro Net Channel.